jalanan delok nyeluk singkek sitok iki kondi yo. Cina lho cah iki. Oh, Cina. Cina Sampai sipit lho. jenenge Leng Taiwong. Dodokan. Dek tulisane 86 sujurno tak 87. Kaya pelat lho, sik to. Kowe jane maling kondi. Piye? Aku ora masalah buka mabakmu lho. Solo penting ngono iki lho. Gak sik to, Mas. Kowe kancane nggih. Kancane kabeh metune kok kono. Heeh. Lha kowe kok kono karo mulung e jane. Dia metu ya Allah Gusti. Aku mangke karo golek rosok. Karo golek rosok. Iya, iya rasa banget. Adepe apik koma. Lah, wis to. Aku ora masalah kuwi mek anjuk tok. Meng tak goleki to. Semar kamu di mana? Tak goleki kan ra temu. Di WC. Ya sing apik, aku lagi di sini ngono. Ora iseng ya WC. Ora pati manis pacan kon. Sik, iki makane dhewe iki ditimbali kok kon ganong. Acarane. Oh, salam sik. Ya. Loh, aku ini. Lha wis kok kiri tok kan salam. Wah, aku ge gak kowe. Awakmu. Oke. Bapak, iki penontonnya sepi. Ada peran bos. Oh, akan ganti. Baru kok sepi akeh kamu. Oh, nek iki yo. Oh, ya oke lho, iki nek lho. Monggo sebagai liwat. Ini mah jalan aspal anyar lho. Wes tau. Nah, iki apa lagi? Saya tahu jalan tol mungkin dari tanggapan dhewe kok liwat ora wiye. Salam dhisik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pegel aku nek ngono kuwi. Salami sing apik aku pegel ngono. Emosi ya iki. Sing apik disalam dari sing apik nyawu iki banter. Ya to, Mas. Mentah, Nduk. Mentah iku, Mas. Nah. Lah kowe salame ngalah-ngalahne DJ. Kudune piye kowe? Wong dadapan iki tak akoni tenan kowe kompak tenan iki. Ki Wangsa Putra iki kompak iki wong dadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya. Tak akoni wong dadapan bil ababe. Sing aku ora masak. Kowe abangmu bendal tenan bali ning wong dhewe kok. Iki wau acarane tasakuran iki lho, Bu. Tasakuran, Kalau nek bener lho, bener aku. tasakuran ultah ke 1 tahun Devano. Drong-drong kowe ngali yo. Putra Ramadana gitu. Sing ulang tahun iki ya sing gondrong kuwi. Gondrong iki 3 tahun iki. Wes moga-moga tak tungane sing niki mau Adik Devano. ultah ati Devano panjang umur. Amin. Rezekine kathah dadi wong sukses gitu. Wong dadapan iki tak dongane panjang umur seger waras rezekine akeh. Aku salto ki mbok sawer ora, Bu? Oke, oke. Kawet tomat. Sebagai ustazah sing apik, ngekek ular-ular sing apik ya. Dadi nggih basa sing apik. Doane apa kabule piye, sok gedhe dadi apa. Ya aja ngono kuwi dosa lho ngono kuwi. Ora dosa, wong dongane kok dosa ya. Kowe tak dadekne kan kowe ben tau ngaji lho. Suwi ning pondok. Pondok Gontor ngono lho. Rodok ketan, mlebu idul, ketane mbong. Sing isuk mau. Mas Bur. Oke Mas Bur. Yo, iki ora usah kakek ngomongke to. Dibuktekne salto sing lho. Soale iki Ki Wangsa Putra iki ora sepele. Ayo Mas, pukul Mas. Pukul. Ayo. Ayo kowe. Ayo kan. Pukul wong tengah ae. Mata bocah kesel. Ayo kan, pukul. Ya. Ya, ngomong ya. Oke, emosi. Wis sabar, ojo iki kowe. Mas, aku nyuwun kula sing bakul nggih. Kok dari pada viral ora? Mak genunting lah dalah. Kula nyuwun gene sekedhik nggih gambar rekan-rekan atraksi. Niki sawetara menawa liwati panon ngaten. Yo lek menawa lek disangoni
Semar. Apa ngenteni sapa? Jancuk. Aku ora abang. Tukang ndang esuk ngenten. Kowe dintek. Kowe gak salah temu baru bentek aku. Goblok. Emosi Mas. Aku ngerti lek kowe emosi. Aja emosi teman-teman. Tak dul-dulmu iki jogone. Perot. Aja tentangan halo. Semar kaget aku. Semar kaya ngomong kowe sak untuk lagi anjir. Ayo le. Apa mana? Ki wong sauto. Iki coba salah iki, pinter iki. Kok sing goblok-goblok sama. Jadi kan dibagi sing golek sapa. Wis rusuh. Iya ya Mbak, kowe rasa omong susu tak rabi lho. Piye to? Piye? Kowe sapa? Iya, wis ta penonton iki ben anu terpukau lho. Orane kono sik iku lah, tenonge pedhot iki lah. Lho, Taline maksude. weh. Sabar, sabar, Mas. Ya. Kenonge pedhot. Taline. Diganti tali utang itu. Aduh yo. Ingat tuh. Tali sempat. Oke, niki anu. Iya wis biasa tenang. Ya tenang. Karo omah tangga sabar. Sabar. Monggo anu kepatrulare tuan rumah monggo pinarak datang mriki. Mas Beki, tuan luar. Siap. Yon sewu saderenge monggo. Ingkang kagungan kajak monggo ta. Nggih, semase nggih. Beh, tak dongane tenan Mas. Anak jenengan iki minimal iki kantoran iki Mas lho. Nggih. Rasa repot-repot tak wampet nggih. Ojo Mas. Saya dulu. Monggo monggo. Aku gak ero. Kan semua tahun iki. Sampai bubuke. Ya. Kok sampai bapake. Saya gak percaya.
Oh, udah gimmick kok. Dia udah wayang. Niki, monggo Mas BG, Mas. Tak, nggih, Mbak. Asmane sinten? Devano Putra. Jenengan niku lho, Mbak. Ngomong kaya ngomongmu. Ini sinten jenengan? Biasa saudara Nopa, dan Nopa omahe etan kono Ben. Aku yo Ben. Iki yo perapatan iki Kiati, dudu perapatan Paron iki. Ya toh? Ben, soalnya Kiati iki dudu perapatan Paron. Ya toh? Sabar ya teman. Utang, boleh yang kosong ada janji monggo umpan luar Itu ki luar Allahu Akbar Allahumma sholli ala Muhammad. Wis tak dongane anake sampean dadi Padang Mur. Seger waras rezeki oke. Gitu. Masyarakat dadakan tak dongane Padang Mur. Seger waras rezeki oke. Gitu. masuk banget Halo. karo ini kenal musik baik jadi dipanggil Oke, Han. Jaranan,